Hei pemirsa, yuk jagate wis gonjang ganjing tel yo cuk yo. Jagate wis gonjang ganjing jagate wis amoh dirusak morale. Nang Pati yo, kota Pati yo, terkuak yo. Walid Cabul Azhari ya. Enek meneh dukun cabul Walid Azhari ku juga dukun cabul. Iki enek meneh dukun sing jarene nek wong arepe berobat suwe ora ndek anak rituale dijak trisam karo bojone bendang duwe keturunan ya jelas mau kentu cuk jelas mau kentu ya ndang iso meteng lah kenapa lek ngentu harus trisam karo bojomu bojone iki kok ya goblok ngono lho sing wedok bojone dukun ki lho saiki dijak kentu wong loro iki lho gek kuwi iki manuk iku bojomu arep didlesepne nang bauke wong liya kok ya oleh. Terus enek meneh kiai nang Jepara, kiai ya. Majelise diiclik. Cabul nang Ponpes Jepara iki. Ponpes Jepara iki lho. Ya cabul pisan ya. Ya ampun. Ya saenem ki paham lah cuk ya. Saenem ki paham ya. Lek kentu ngiclik iki penak ya, jenenge fefek bawuk. Lek manukmu mok sogokne mlebu iku enak keri, terus iso banyu ngumes muncrat. Paham tapi mbok yo aja ngawur. Akeh lho rumah saku ya cucu kandung diiclik, anak kandung dikentot. Uteke iki lho nang ngendi ngono lho apa bedane kowe menungso karo kewan ora enek bedane lho ya ampun fefek liya iki lho akeh lho nang donya iki sing duwe turuk kenapa sih wong sing arepe menimba ilmu kebaikan jenenge agama ya jenenge agama ya agemen lan ugemono hal-hal sing apik lah nyapa kok iso malah mau cabuli iso mau iclik iki lho apa lek nang ponpes iki harus enek nganu to enek kuwi sekolah iclik ngono harus diajari ngiclik ngono apa ya ngono gumun aku kok enek lho kok iso lho ya modelan ngono kuwi saiki iki nyapa kabeh wis kaya ndek panti iki ya sing cabul-cabul siji kebuka iki mesti jek enek iki ponpes-ponpes liya iki sing duwe ponpes-ponpes ngono kuwi mbok ya nganu ndang di iki dirazia ndang di iku disilikidi kok jangan-jangan caplok-caplokan bojomu engko enek santriwatine sing ayu dipilih disisihne biasane iki ya biasane sing tokoh-tokoh sing wong sing duwe ponpes-ponpes iki biasane ngono kuwi kan bojone lebih daripada siji ya. Ngono kuwi lek jek urip ngono kuwi biasane iki bojone ketoke mek siji mbasan wis wis meninggal engko bojone 1 2 3 muncul padha rebutan bondo. Biasane sih ngono. Mbok yo lek serape ngentot iki ya icrik ngono kuwi ya. Mbok yo dipikir to ojo apa-apa sing mok baluti agama ki mok nggih cabul kowe iki mok branding dirimu sendiri ki ustad kiai ya to Gus lah kok malah ngeler celeh ngeler velimu ki lho mok talantune nang ndi-ndi mok sogokne beh rumah saku karo fefek kok gabyek velimu cuk yo kowe iki aja berkedok agama no nyapa aja mok balut lek arepe bejat bosok iki ora usah berbalut agama gawe peci gawe sarung agama sing apa titik astagfirullah alhamdulillah bajingan tengi tibake koyo kirik kelakuane kirik ngono ngerti lek kewan karwane sisan mboke diancel pakno ora peduli pakne mbokne adike dulure tumpaki sing penting penak
ora sekolah ra diweki akal sehat terbatas. Lah kowe diweki akal sehat sehat luweh-luweh. Lah kok rasa beda nih loh. Tapi ya pinter lah kalian ki pinter lah lek bauke perawan ki enak ya. Beda bauke sainem ra enak.